Kocone mbak, nggo ngilo mbak. Dodolan niat ngilo dhewe coba. Sing gawe sapa iki? Kula Pak. Keren Pak. Keren. Oh iya. Keren ya Pak. Kacanya ini kamu ambil dari Nika? Oh, ini band optik Pak. Oh gitu? Iya, standar. HP iki Mas. Keren. Keren Pak. Mocone. Makasih ketok kowe Mas. Piro margane Mas? 200 Pak. 200? Iya. Standarnya 250. Oh ya cowok. Ya tak tuku Mas, tak tuku Mas. Ya sing iki Mas. Nggih. Biasane adol piro? 250 Pak. Ya 250 lah. Ini padang iki. Hah? Iki padang iki dadine. Mana do peteng iki. Kayak pengilon Mas, iki ngilang-ngilo terus. Kurang ini Mas kacane. Ya kacane apik kuwi Mas. Iki blawur ya digo ndelok iki blawur iki. Berarti yang premium jadi 10 Mas. Tapi rasanya bagus.